Kopi dhisik. Ya. Ora apa-apa. Kone dulure dhewe karo ngopi. Iki kopine urung teko iki tak komen kapok. Iki. Kopi dhisik, iki urung ngopi kok. Sing mabuk rasa ngopi. Sing mabuk ora ngopi tapi sing gamal ngopi. Ngelak. Tak mau ora dikirim kopi. Ngantuk. Ayo rombongan jane sing arep mabuk monggo. Ayo Kaki Warsono.
ta